kula nggih mboten piyambak. Lah jenengan lak mboten sumerep to, Mas. Apa? Masyarakat iso guyub rukun, pakliran wayang kulit iso jenjem tentrem, masyarakat iso manunggal dados setunggal. Niku gara-gara sinten lak gak ngerti. Sapa sing jalari? Lah niki Wah, Mas Mondol nggih menika salah setunggale dagelan sing menungso raine kaya cok bakal. Cok bakal ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok to kok iso. Kalau anak Mas Bayu kalau. Selamat malam Mas Mondol. Selamat malam Mas Bayu Ijo. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Bayu Aji. Ora nggih sehat to Mas Mondol? Alhamdulillah sehat. Nggih, syukur nek panjenengan sehat. Mas Yudo. Nggih Mas Bayu nggih. Malam ini sangat luar biasa. Luar biasa. Napa mboten luar biasa panjenengane Pak Carik hebat kok. Panjenengan wau rias teng pundi Mas? Transit teng pundi? Lah kuwi mau ning daleme sapa teng Daleme karawitan. Putrane pembarep. Nggih. Mbak Tika. Nggih. Kalah tumbas dalem utawa tumbas omah lawas. Saestu. Wah, lawange diukir. Cagake diukir. Jedinge tak kira ya diukir to, Mas. Lah kena diukir to lha apa ora? Mboten diukir niku Lah wau. jebule Dipangan rayap. ya ora to. Ya diukir Ora. Wah, hebat garwane ngasta polisi. Betul. Luar biasa. Namung saged urun rembug rakitak mung klungsu-klungsu nderek udu Napa Mas ndedonga. Yudo? Mugi-mugi keluargeng Bapak Carik Sarimbit Iba nggenipun kagungan kersa saestu pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah temanten kekalih dados temanten ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Saiki genti kowe. Ndang, ngono. Bisa omong ora iki jane cangkem bobet kok iki kok. Dinggo omong ki lho. Wong kok Dongane mantene. ya ora kitang mong sethithik ki awakmu klungsu melu udu. Ngono lho. Apa nek bandare apa nudu? Lho ngene iki Ya bisa mulai menclek ta. jenenge klungsu melu udu ki awakmu ki nyumbang apa ngono lho kanggo Pak Carik. Pangan dhewe renek sumbangne Pak Carik. Ngene lho, kowe saka omah rene iki oleh-olehmu apa? Nggo Pak Carik kuwi lho. Wong kula niki mriki malah golek lho Mas kok nggo oleh-oleh. Oh alah, Kowe wis karepmu ngono. Kowe iki keluargane Pak Carik iki ben piye ngono lho. yo ben ngono ae. Alah. Sapluk tenan kok wis ngene iki lho bocah kok iso. Tegese ki usahane ben saya maju dikapakne. Disurung. Maju. Mas enten kabel lecet ta? Nggo apa ta? Nggo nyetrum cangkeme cah iki lho. Jak omongan kok renek benere blas melu ndonga. Yen cara aku tumrape aku ngrasuk agama suci, tak dongakne barokah Allahu laka wa barokah alaika wa jamaah bainakum fil khair. Muga dadi keluarga sing kebak barokah lan dikumpulke karo wong-wong kang saleh. Allahumma Amin. Menak lancar. Ayo kowe donga. Nganggo basa Arab kaya awakmu. Lho, ya kudu isa ta. Dikira ra iso kok. Kanggo temanten to ndonga. Iya kanggo temanten. Ayo piye coba dongane. Rungokno. Oh nggih. Iya kok iso. Iya ya aku ra budek. Bah bocah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iso malah Menclek kene iki keras wetan lho. Sing kene iki akeh kecamatan santri Geneng lho. Akeh santri para alim ulama ki akeh lho. Godange para kiai, kedunge para alim ulama, akeh para santri, akeh ulama lho tembungmu sak klimah kok nyocok rasane ngati iki lho. Kowe iki lho ndongakne manten piye? Gak krungu to mang aku ndonga banter ngono. Piye to jajal piye? Rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Lho, krungu ora? Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Kuwi ngono jenenge doa tidur, doa arep turu. Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Ngerti ya, manten nek radang turu kapan metenge. Oh iya bener. Bener. Ketoke sak teleraman. Sak celeraman. Lambene Mas Mondol iki kaya mawut. Ning kuwi isine bener. Isi napa to lambe kaya ngene kok mawet wong bentuke kaya jumbleng. Wong Lambe ki kok jumlah. Mas yo dikaya ngapa awakmu ki cara nyambut gawe utawa cara wong omah-omah ki kan luwih suwe saka temantene. Mesine kan kowe iso menehi tutur sembur. Ayo mbok nuturi. Nah, Tutur sembur iki piye ning manten ngono. Ula apa